Mas Yudo, dawuh menika kriyak-kriyak waton kecandhak sing baku tidak lupa tasakuran dalu menika muga-muga mahanani berkah sedayanipun. amin. Tak jumenengke ya iki pesinden sing asli tak import saka India. Olahraga. Guru olahraga. Pas nglatih murid lari, dhek mesti ketinggalan. Sing bener niku senes guru olahraga. Ini dadi guru apik lho Pak niki mesti sabar lho niki. Tapi sabar, dadi Pak. guru olah-olah. Nah, Katanya bagian masak. sampean yo biyen gak duwe cita-cita dadi guru lho, Mbak. Pengen, duwe. Pengen dhek Apa iso? Iso masane, sampean pengen tak warai. Heeh. Pengen tak ajar. Ya paling tidak ajar. dunia pendidikan itu di samping kita itu menuntut ilmu, akhlakul karimah itu harus tetap dijogo, Mas. Ibaratnya iki wong tua awakmu karo aku iki kan anak. Ayo. Bagaimana adab anak kepada orang tua itu seperti apa itu Iya, digoni. Wah, tur iki sik nuansane sik anu Mas yo. Sik Apa? iki mumpung dulur tuwa. Sawah. Iki sawal tak sungemi Mbak Yu. Nih. Nggih. Mbok lah ibaratnya kaya mbok. lah, ibaratnya kaya mbok. Piye. Ngono. Piye? Kelingan karo sing wis mudik-mudik, sing ora ndek wong tua mesti kangen. Iya. Iki rasane sungkem marang wong tua wedok. Tadi aku gajule wong tuamu ngono. iya. Tok, wis nek kok ndek anak TB iki wong nyidam Idam gluluk. Minangka dulurna, Mbak. Oh, dulurna. Piye Mas. Ning, Aku lungguh ya Mas. Sisihno. Ini Sisihno kanggo anu. Ini tak wenggon kowe Penonggon menang. lakoni sapa to elek iki. Oh ning kono lek ndelek Maka. Wis tanganmu iki wis. Disogok pergi doro. Mergo dara apa tanganmu aku jero kene. Batin Modele kaya delondok. Kula katae anak barep. Aku tak linggo. Mbok linggo. Iki ngangge anu ora? Ngangge iringan ora? Takbir no. Takdir nek terus dong. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya aku anak barep. Aku kembone wong tua. Mbok ini wis linggo lho. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mercanmu ngawon sik. Mercanmu. Takbirane nyemut mercon kowe. Ora, ki aku arep sungkem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Le. Bu, Iya, Le. kula Ikhwan. Kula nyuwun agung ing samudra pangan sami mugi-mugi kelepatan kula linebur wonten ing dinten riyadun punika nggih Bu. Pangapunten nggih. Wong tua akeh lupute wong nom. Gede mah kapurane. Nggih, rawat Bu. Ya. Kabeh Bu. Kapura ya, Le. Nggih Bu. Hup. Hup. Loh, Mbak, sepurane aku rasa mulih. Lembur aku, Mbok. Ora ono cutine. Kowe iki sungkem. Rene. Jenenge silaturahmi iki kudu petuk, ora kok halo, Mbok. Lah biasane saking ngene lho, Mbok gawe aku, Mbok lho, ibu aku, Mbok. Umume kan ngono kuwi, Mas. Ora, nek iso ya kudu teko. Ya, aku sing teko, Mbok. Sampah. Tung. Ya. Sik to, kowe iki arep sungkem apa arep gandemi mbokmu? Lah iya. Sungkem nang gone wong tuwa. Iki wong tuwa lho iki. Kok iso mok bondang bandem iki lho. Iki buku sing lairne kowe lho. Lah kan mbokku pesindian aku kan MC campur sari yo. Gawe budaya to, Mas. Lha ya ora terus Sing halus. Sing halus. Gawe Iya. ning iramane anu lho, sigawane. Anu mawon. apa? Apa wi? Anu gawe secegih, luntur. Telutur. Mbok. Ya, nek dalem ya, Mbok. Sowan iki gendak terus mesti Gendak pakai wae. Saya laden kuwi lho. Kepala lemu tak tegal rong tahun luar iki Pak. Lemu nek go apa? Rasane kok ngono ya. Rasane ki lho. Sing sedih. Musike iki lho sedih. Iku begitu akrab karo mbokku. Ini lho paling ora wis saka kene wis kene. Bapak Jojo. Sentruk-sentruk bisa.
Mang Dodo karo wong tuwa iki kok kualat kowe. Menjatuh. Aku sedih lho. Ini lawangnya di bawah aku rak. Dong. Bawah aku ae baso metu ae. Mbok, aku sing teko. Akeh lumutku karo kowe. Kuliwat iki, aku metu keno. Oh wis bae. Loh, lah kok metune liwat iki? Pikir kari. Nah, Mbok, Apa le? aku sing Oleh tak teni tekramu le. aku sing salah. Aku celuk prot. Aku celuk. nyapa kuwi. Halo. Kamu Din? Sampean wong lumpuh kabeh. Nyapa? Mbok wis karat. Rae iki kaget, kowe kaget. Sungkem sing apik. Histeris, Sing apik, histeris. Ayo kene tak tawak cepane lho. Cara Jawa. Lah cepane lho. Sing gedhe pangapura. Oleh. Awit wis terang-terang dalan goreng. Oleh. Kare iki popot aku. Iya le. Oleh tak ngapura le. Sampai terharu le. Oleh sampai terharu le. Nyapa? Mbok, Nyapa? ini kacangku. Tak kira lek pancian to kuwi mau. Masa ndok pitik. Lah benduk-benduk tak kira pancian yo tak pitek no. Panci ana blenduk itu. Mbok, Apa le? gede pangapuramu. Oh oleh. Suwira ketemu ora itu. Ayo. Ora lho, mbok ya model wis seneng lho. Sabab Ora boy terus. ora masuk ke cara ketoprak. Modele mbok disungkemi bareng kok seneng ngono kira. Enggak lah aku ngeri yo. Repot karo bakul sate iki jan. Iki mbokku. Kowe ku karo Kowe kok ono? Wah disungkemi aja. Lah aku ngeri lho, Mas. Iki ngenangen iki mbokmu kandung. Sopo sing ngomong? Lha iki apa? Mbok kualon kok iki. Mbok kualon. Kok pangan dhewe nek. Jajare dintekne. Jajane. Wis masak ora cetok.